Gerombolan kethek katon mudhun saka Gunung Merapi tumuju ing Desa Ngori, Kecamatan Serumbung, Kabupaten Magelang. Kadadian kuwi dumadakan gawe masyarakat padha ngaitke aktivitas Gunung Merapi. Ngenani kadadian iku, Kasubag Tata Usaha Taman Nasional Gunung Merapi utawa TNGM Ahmadi benerke yen ana kethek mudhun saka Merapi Selasa 24 Agustus 2021. Nanging dheweke durung iso mastekke sebab asli para kethek padha mudhun gunung lan kaitane ngenani aktivitas Merapi sing sabenere. Miturut Ahmadi, aktivitas Merapi ing sadina-dina iki sing lagi dhuwur ora iso didadekke patokan kethek padha mudhun saka gunung. Yen aktivitas Merapi dhuwur lan gawe kewan-kewan keganggu, mestine dudu mung kethek sing padha migrasi. Nanging kewan liya mesti padha melu mudhun gunung, kayata lutung lan kijang sing luwih sensitif nalika ana lindhu ing Merapi. Ahmadi neruske pradugane saka TNGM ngenani kethek mudhun. Siji, perkara stok pangan kethek lagi tipis mergo wayah ketiga utawa kemarau. Kelorone bisa uga mergo aktivitas menungso ing dhuwur gunung rada sithik. Dadi para kethek ngrasa aman yen aktivitas ing liya wilayah. Loro praduga kuwi iso uga bener. Sebab pirang dina kepungkur Ahmadi oleh kabar ana kethek sing jinise padha mudhun gunung ing kawasan wisata Kali Urang. Menika warta saka kabar saiki. Tonton terus kabar saiki ana ing channel YouTube Tribun Jateng.